Pun kula terangno niki niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil nggih karek sing darani nggih. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiyang-tiyang sing memaksakan khilafah nggih. Memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiyang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiyang-tiyang riyin nguasai bumi. Kalau terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa? Sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jamai Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar, ambek Nasara Najran, ambek musyriku Mekah. Niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satil Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan nglawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab, terus Salman Al-Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten tank ora ono pesawat tempur, pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah, terus ketika damel parit itu ada batu, batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah, itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah, terus Kanjeng Nabi niku medun nggih dereng salat asar nggih mboten salat asar pancen kodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak salat asar pasti medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara sing go pemecah batu niku lho. Bodom. Engko ora muni dinamit to, enten dinamit to niku wonten bodom. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon Nabi ngendikane jek rilek. La taftahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa la taftahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam niku sakniki Palestina, Libanon termasuk Sam sedanten. Wae wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan ae kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng pundi Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, nggih Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk wong Palestina, muni Palestina diamuk wong Israel wae bangsa kono niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu iku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memasakkan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi kok Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam
hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Suraqah. Ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih ngangge bahasa kita mon, Sam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Sam itu dari napa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraqah wonge rondo ndek elek ngono, dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles niku. Niku jare Nabi, ya Suraqah, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Suraqah iku yo iman tapi rapati percaya tapi yo iman. Nggih seneng mawon Kanjeng Nabi. Iya lucu guys, sebenarnya nak nganggo mahkotane Romawi itu lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi kepelayu. Pas kepelayu niku mahkotane ku ceblok. Lah iku artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-shadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Walhasil iki terus Nabi ya duwe sisi humoris. Ketika mahkota iku ana, Suraqah nagih Umar, ya Umar sesuai dawuhe Nabi, mahkota iku wekku, padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraqah. Di depan sahabat dinggo yo elek, elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan, perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong adung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gene. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Suraqah, ikhlak ya Suraqah coplok. Ora jare Suraqah iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Suraqah, Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi gue dibuat coplok, kok didol, dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebatnya Umar. Lah intelijen Romawi, iku gawok sopo panglima Islam iso ngalahno Romawi. Iku nganti datang ke Medina. Kepen roh dijayane opo panglima Umar, wong iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono, bareng takok sahabat. Aina Amirul Mukminin di sing jenenge raja Islam. Dene nakoke aina Malikul Muslimin. Pertanyaannya, di mana raja Islam? Ha huwa hana jane. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Dadi ora ada istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya. Ya iku wong anggur takok wong ya wong iku. Bareng digugahe sik tangi kesik-kesik ya Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilmu. Ya Sayyidina Umar. Kuwawan roh keramat sinten Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya Romawi ku kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Nah ini terus pentingnya ideologi. Zaman itu ana ahli kitab jenenge Ka'bul Ahbar, rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir iku kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nateken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Nggih rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Pokoke mlesete saulan. Ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mung 17 wulan sampai 16 wulan. Nah sing ketrucut 11 tahun niku pancen ora iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi sing masuk Islam, masyhur kan.
Al haditsus tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kowe masjid itu apike piye. Padahal akhir hayate Nabi ku wis kon madhep Ka'bah, eling-eling. Akhir hayate Nabi ku salat men kan madhep Ka'bah. Ka'bah sing terkenal iku sing teng Masjid Haram niku. Sing nang Ambung Hajar Aswad butuh bayar fee niku, paham wis sing napa? Falan waliyannaka kiblatan tarduha. Ka'bul Akbar pinter, Sayyidina Umar mesti diakali, jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Akbar ya wong soleh tapi di kepentingan. Umar ketika gawe masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kulon nudi, kulon nak sholat mriki rasane madhep. Mriki nggih kulon. Dadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhra. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokhra. Nggih jenenge napa Sokhra eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhra. Dadi kon awang Islam salat otomatis yo madhep Sokhra, yo madhep Ka'bah. Dadi sediakali mbek Ka'bul Ahbar. Ben khas Yahudine yo ijek, khas Islame ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhra, ben kok salate yo madhep Sokhra meskipun yo madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utekemu ijek Yahudi, kok padum aku ben madhep Sokhra ben ijek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhra. Tenan. Mulane masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhra. Dadi sakake Sokhra nasibe saiki ku dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Ya wong kok kotoke ngono. Mulane masjid Umar iku mungkuri Sokhra. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhra, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhra. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sok ben ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhra. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Akbar jek kecampuran utek Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus digo. Paham iki sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh, wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah, dibukae sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaiku dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min zuriyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu. Anake Karmen mbok Karlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Ajane rasa kesusu saleh to, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune neh kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetap perkara. Pokoke bangsa kesusu. Lah kecuali nak dadi kiai saleh, pengaruhe sekedare gak apa-apa, tapi nak sing over-over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu pokoke ra apik. Dadi paham ya. Maksudnya kalau namung cerita, nak ana janjine Nabi kok aja mbok telan bulat-bulat kudu saiki. Kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki. Repot. Ayo pentingnya ngaji, ben kowe roh data. Ya roh data. Pun paham gitu. Terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener, kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kapundhut, Madinah aksarun nas iku kafir.
Ora kok Nabi pas kabundut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas tiyang Madinah ketese napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Sangka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kapundhut pas Nabi kapundhut itu orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia ngenteni napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digasak sekian peristiwa. Sampeyan tak critani rungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia iku Cordoba iku Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhire ana Andalusia. Nganti nglahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Syatibiyah kira As-Sab'ah tiyang putih. Iku barokahe ambisine Abdurrahman Dakhil. Mulane Gus Wahid sing terkenal Abi Gus Dur iku edan kesemsem edan kemudian anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darane Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid. Jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi ku wis akhir zaman. Jadi ora iso niru. Nah niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi ku hukume napa? Dipateni. Tapi sing mateni negara aja kowe sakake. Lan kula mbek jeneng Mustofa cek keberatan. Tapi kadung Mustofa. Dadi kula intine pesen nek ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, tetep kita ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikutnya ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawe, ya mungkin ae riyen Inggris iku kaya ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris ku buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City ku wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos e. Sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat yo Islam. Itu kan kejadian luar biasa. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat itu kejadian luar biasa. Saking akeh maksudnya luar biasa saking akeh. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dielingno. Khilafah ora kudu kesusu. Ya kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Aman saiki hitung mawon. Kula ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo lho. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam.
Walhasil bulike Sunan Ampel di Garwa Majapahit terus dia anak Raden Fatah di pondokno ning Ampel Denta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji, diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro, terus gawe kerajaan. Dipimpin raja. Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus tok Arya Penangsang, Sutawijaya, terus tok Jogja macam-macam. Walhasil barokah perang, barokah hasud, Islam terus menyebar tok dindi. Cara dhisik gak hasud Jogja ora kuduman Islam. Ngene kejogeman gedeng hasud beno. Hasud itu wae lek tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter pangeran, tetep pinter. Kula sering dikandani bapak, jogeman nyalano pangeran. Pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ana Bani Umayyah tukaran be Bani Abbasiyah ora ana Islam tok Casablanca. Barokah wong keplayu Islam tok. Tok budi Casablanca. Ayo Syekh Yusuf barokah keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke barokah keplayu ku Islam. Mulane Gus-gus 5 kudu tukaran ben pondok nyebar tok ndi-ndi. Nek ora tukaran ubak-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula mboten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokrama nyebar tok Banyuwangi nggih pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi nggih pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline ku. Kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim, kiai mbok kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing barokah tukaran tok ndi-ndi. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan nopo. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbahe tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung di salat keempat kelima wis kapundhut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang dadi telu ana telu urung tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi geger jamaah. Terus MUI geger NU geger. Padahal maksudnya kiai ini niku kon jamaah, mesti ben ringan. Barno ora wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditambah. Barang ketakoki tiyang-tiyang seputi Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Nah intinya konflik itu barokahnya gitu. Mulane cara wong tasawuf nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhe yang ono sumur gede iku mesti pecerahane gede. Pecerahane ku mambu. Tapi kue nandur mawar ya tetap wangi, nandur serai ya tetap wangi. Mbok ingoni lele yo tetap lemu. Jadi pangeran iso. Ora ana syaraté mawar iso wangi nak gak ditandur peceran. Tandur peceran yo tetap wangi. Serai ditandur peceran. Engko digawe kolak, digawe kono yo tetap wangi. Tapi nak manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetap pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetap pangeran iso buktine. Peceran yang lahir subur, tletong kotor, tapi jadi ternak, jadi napa penyubur ya ape, enggak buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Tapi nak pangeran ngakali kowe gampang, pitik mangan kodhok, kowe mangan daging pitik. Terus. Dadi manusa nek sok suci diguyu malaikat sampeyan. Di manusa akal-akalane gampang, welut dakok sapi deng. Mangan sapi, mangan telek jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, jadi manusia diputer sithik ngono. Kayak mangan kotoran, bareng keting, patin, mangan kotorane manusia, digoreng. Bar. Artinya pangeran tetap pinter. Barang kotor dimenet, selesai. Lah kayak hasud itu kan wis menjamah ning dindi, tapi dimenet pangeran jadi penyebaran Islam. Lalu jogeman protes pangeran jogeman, tapi hukum fikih tetap jalan. Nak takoki hasud itu piye dosa, peceran itu piye najis. Ngomong ngono tok, aja muni peceran ora ono gunane goblok kowe. Dadi wis muni najis, tapi aja muni
Ana gunane. Piye to ya? Mulane takoki hasud iku piye dosa. Tapi kejomone gak ana gunane. Baru kaya hasud iku wong ngusir-usiran. Terus ana penyebaran apa? Islam. Mane Abdurrahman Dakhil ke Pelayu ning gone Casablanca ya baru kaya terdesak. Tapi akhirnya dadi kerajaan ning napa? Casablanca, dadi Maghribi. Maroko riyen napa? Maghribi. Mergo barate Mekah, barake Syam disebut napa Maghrib. Mulane gara ana Syekh kok kula cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtirtis ana makome Syekh Maghribi ning Tuban kono napa? Jare Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira mau disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masuk jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng ngerko kula disebut napa? Maghribi. Pira-pira mau loro. Ora 20 dadi. Paham ya, dadi niki pentinge ngaji. Terus janjine Allah iku mesti bener. Masalah kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mawon ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis lataf tahunal Konstantinia. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum napa terjadi. Ratusan tahun sampai awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka mbek Pangeran sinten? Fatih. Zaman pemerintahan napa Ottoman. Saiki wong senengane napa? Kesusu. Lah nek mboten kesusu nggih suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki kaya negara Islam. Wong tatonan yo mulutan. Wong ra salat yo kaji. Wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong kliru wae Islam, wong kliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kula sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik ya mulutan, ya tatonan, ya kaji tapi ra salat. Gaya-gaya dhewe wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam donya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah piye pokoke hukum. Dadi gak ono Islam ning Arab kan wis modele ngger sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendakep beda-beda. Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Tahlilan beda daerah nggih beda. Wes pokoke wis kondang tenan Islam Indonesia wis kondang tenan wis. Sampai pengamat do bingung. Kulo kan sering ketemu ulama-ulama Mekah, bingung tenan ngadepi Islam Indonesia iku bingung tenan. Kulo nate digojlek ulama Syiah. Nah gojlek ngeten wae intine, Pak Bahak. Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya sudah, saya nanti masuk neraka karena saya sabu sahabat, misai sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak kon nutupi aurat gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak mau Mekah walian. Mbok ra salat lah yang nutupi aurat. Jadi bingung. Jadi maksudnya lah Indonesia tenang ya. Wong ayu-ayu katokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh katokan cekak mulai. Damai. Nak wong Arab ra salat lah berukut. Mulane kok ngerti. Ya ben kowe sadar Islam Indonesia maksud paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah anak roke jadi setuju dadi jadi dia gak nganggep itu problem ya. Jadi itu kan. Lho iya akidahnya do sunni. Artis-artis yang blodor itu sunni apa enggak? Sunni, mbok sebut sahabat meni radhiyallahu anhu. Tapi nek kon nutupi aurat. Oh, iku rezeki ini, kon mikir. Lah saya tuh curiga, kenapa ndak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan yo kiyene ruhin-ruhin niku. Pancen itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh, wong karuan ra salat kok gaya pakaiane ifah. Brukut. Nah, sampean wong Iran sing ra salat itu brukut to. Brukut. Wong Mekah sing ra salat lah brukut. Wong Indonesia salat lah. Lotor lagi kan. Mulane ra usah dadi pengamat. Tapi enake pengamat kan bingung lah ono sing bayari. Ini fenomena apa? Lho ndekne dhewe cek takok kok ono sing bayari. Lah nek iso dadi rezeki ndekne dhewe cek takok kok. Di mana sing bayari, wis aja rezeki ini.
Paham gitu, terus ojo kesusu. Poin intinya pesan kula ngaji teng mriki berdasar hadis sahih dan kenyataan tuh banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun, nggih semacam-macam lah. Kados saniki wau kan dawuh akhirnya Islam nganti tok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam tok Indonesia setelah sekian ratus tahun saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia ana kampung Ampel. Ngomongane nggih omongan ala Surabayanan kok. Nah nggih teng Suriname nggih ana wong Sragen, wong Salatiga. Niku agamane ya Islam. Ya ora pati paham Islam tapi agamane Islam. Wong mbah-mbahe napa? Islam. Dadi ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nek pangeran ngersakno ya. Ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nah pangeran ngersakno iso wae. Sakniki teng Amerika iku malah ana kampung Madura. Lho, piye gitu. Ya berita gembira, ya tenan ya. Nak teng New York kan wonten toreko Naksabandiyah sing dipimpin Syekh Hakoni, Syekh Kabani nek bahasa Indonesia. Niku toreko Naksabandiyah nyewa apartemen wiridan Naksabandiyah ning New York. Ribuan umat itu. Pinggir apartemen wong blodor-blodor sing wong dojoban wiridan napa Naksabandiyah. Mlaku lho, nak pangeran ning New York ana toreko napa? Mlaku. Pangeran kersane. Wong kula nate teng Israel teng Tel Aviv ya ana masjid, ya mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv e mboten teng pangeran ngersane wis. Malah ning gone mimbari ditulis ya nafsula taknati min zallatin. Aduh malah kok piye. Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo romo syahadat tok roh burda. Wis pangeran dadi wayak bawa illa ayutimma napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, yuk pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara ini pertama roh Islam itu Ahmadiyah, jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak, jadi gak ada tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah. Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena. Jadi, itu agak mengganggu. Lalas yang pertama ono Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nah niku rati perkara. Jadi kula suwun jenengan ampun kesusu nggih terus engko nak kesusu ra apik. Khuliqal insanu napa min ajal saurihikum ayati fala tastajilun. Ayatku tetep tak ketokno tapi ki aja kesusu. Mergo sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ngakoni, mbahku iku mualaf. Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Go Bukhari ku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah iku aras bahasa Arab. Jadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge apa Bardasbah. Dua anak Ismail rodok kiai, dia anak Muhammad alime ngono duwe kitab sahih-sahih kitab sakwise Al-Qur'an. Ya proses tok putu. Paham kan ya, mulane kena kiai tenanan niku dimulai saiki kiai-kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo ya berat. Oleh iso wae kaya merejit. Tapi kok cebloke yo ya melejit juga maksudnya terjun apa bebas. Nggih kula niku niteni data-data ulama sak donya. Kula gak ada biografi niki. Kula nggih kepentingan niku mawon. Saurikum ayati fala tastajilu. Dadi somben niku ayate Allah mesti sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula nu menangi gek cilik kula nu anggere dadi bupati camat wong ra salat, anggere kapolsek kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula nek ana pengajian kudu izin, mus bar izin cek tinggal-ngelak nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiannya bupati teko kapolsek kapolres nak diundang di siapa pengajian itu diingatkan. Dalam zaman itu kayak mau coba ada kan dibuka piye pengajian wae angel. Saiki bupati gubernur sampai presiden sowan kiai dhisik wis koyo mohal. Terus pangeran kersa
Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai lah ya sembah lah. Lah iwan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan angger kiai dek domelo isin sebab ya ora usah isin biasa. Rezekine mapan ya. Lah ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nah, sugih dosane ya kedonyan kok. Biasa barang normal biasa. Wah niki kula tangisi tenan Gus niki musibah piye biasa wae. Mosok wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane yo ya korupsi niku. Nek sampun kesusu. Mergo yo ngoten niku terus sakniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh pun kuwat. Di Belanda di nggih mun kathah lah orang Islam di mana-mana kathah. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam, mulai kata bos-bosnya ke Islam. Nah contoh sing rada absurd gini, wong sing gendak le di Diana nggih wong napa? Islam. Ya, tapi kok elek no contone, tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lah di iso macar. Nah intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe maksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah ae. Artinya ngeten kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina kalah mbek Israel misale. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa menang. Kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya tidak milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ini Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Nggih betul. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara gak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham gitu? Bodoh kalah kok malah ke sing ati cilik kan ketok setane. Lho nggih kan sama-sama kalah. Wis biasa ae. Mergo nek meyakini kalah kok malah janggal mek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki padha kalah ae. Nyatane orang Kristen ndak sukses duwe kota suci ning tempat kelahirane Yesus napa? Kristus. Malah gawe ning daerah Francis Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungane? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu nabi siapa yang di situ ya? Wah, bingung kan? Mulai nerangno. Lahirin yang klub dia, bingung kan? Wah itu kan sama-sama kalah. Lah ngene kudu mikir, kok aja terprovokasi tiang-tiang sing gak tau ngaji. Butuhe nang saiki wau eling-eling sing ana hadise sahih mawon. Futuhatis Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa ana masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng. Pun kula terusno nggih ben niku sing niki hukum-hukum sing ringan. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum. Liyasta'dzin supaya njaluk izin, njaluk pamit kum sira kabeh. Niki ayat-ayat sing bahasane etika sosial. Sapa alladzina wong akeh malakat kang miliki apa aymanukum pira-pira kekuasaan sira kabeh, menal abidi sing pira-pira budak walima lan pira-pira amat. Walladzina lan wong akeh lam yabluhu kang ora tumeka sapa ladzina alhuluma ing ngipi metu mani mingkum saing sira kabeh. Wong-wong sing mendekati ngipi metu mani balek minal akhror sing pira-pira sing merdeka. Lan wa arafu lan wis ngerti sapa ngake amron nisa ing urusane wong wedok. Wong-wong sing sekelilingem kaya cara kiai nu candalem nggih, nek cara majikan nggih anak buah. Iku aja slonang-slonong mlebu omahe majikan tiap hari ana aturane. Salah samarot kudu njaluk izin ning 3 wektu. Fi salah sati awqatin ing dalam 3 pira-pira wektu. Min qabli sholatil fajri siji sedurunge salat fajar. Wahina tad'una lan nalikane nglepas sira kabeh tiabakum ing baju sira kabeh minaz zuhirati saking wektu zuhur wektu zuhri tegese bukaam ing dalam wektu zuhur. Wa mim ba'di sholatil isya lan saking sause salat isya. Salasu awratil lakum utawi kowe iku di 3 aurat lakum kedue sira kabeh. Birof iklan rafa khobaru mubtada'in iku dadi khobare mubtada'. Wa yuqaddaru nggih wa qudira nggih.
Wa qudira lan den kira-kira ana ba'dal mubtada apa mudhofun mudhof. Wa qoma wa muqaddarin nggih. Khabaru mubtada'in mem nggih, muqaddarin nggih. Ngene kula wau. Muqaddarin kang den kira-kira ana ba'dahu kang sause iki. Ba'dahu mudhofun kang utahe sause khabar mudhofun mudhof sekedap. Wa qama lan jumeneng apa al mudhofu mudhof ilaih maqamahu ing panggonane mudhof sing dibuang hiya auqatun wa bin nasbi bi taudiri auqat mansuban halidina sono badal hadid badal lima hal lima saing panggonane perkara qablau sedurunge ikilah mudhof qamal mudhof ilaih maqamahu wa ya li ilqa isyab uta hadil auqat li ilqa isyab krana buka pakaian tabdu kang pertelofia ing dalam auqat apa auratu pira-pira aurat. Dadi niki ngaten nggih intine masuk kowe majikan, masuk kowe kiai, masuk napa, masuk di candalem orang-orang dekat, nak masuk kok aja slonang-slonong. Kok nak pas wonge pas buka napa aurat. Dadi niki etika-etika Islam. Mulane kula niku rapati seneng wong sok akrab slonang-slonong nggih ngoten niku. Orang itu punya privasi keluarga. Lah dulu zaman Nabi niku mboten enak misalnya ada orang suami istri, ada orang pas buka aurat macam-macam. Lah niku riyen. Jadi ini uniknya Quran nggih, bakas berat, urusan perang, urusan futuhat, bariku bakas etika sing ringan, urusan cara masuk, iku khas Quran gitu. Terus tidak pernah menyepelekan barang sing meskipun dianggap nopo sepele. Terus kados wau sing kula critakno, meskipun sudah menguasai Syam, niku Umar tetap mikir jo sampai salate wong Islam ku madhep Sokhroh. Nak ngati madhep Sokhroh, perasaane wong ijek madhep Sokhroh ora madhep Ka'bah. Terus niki etika-etika misalnya anak sing pun gede ora oleh turu mbek ibuke, terus anak sing wis meh balik kudu ora oleh sak omah, sak kamar lah. Mergo napa lam yabluhul huluma minkum tapi wis wa'arafu amron nisa nggih wis roh di syahwat lah cara Jawa niku ora oleh. Terus lesa ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh wala alaihim lan ora ngatasi budak-budak atau pembantu ilmu malik tegese pira-pira budak wasibian lan cilik-cilik junahun apa dosa fituhul ing dalam mancing alaikum ngatasi sira kabeh biwi istidzanin lan tanpa pamit tapi ba'dahunna sause ikilah wektu telu iki ai ba'dal auqat sause pira-pira wektu asalasati kang telu. Lah kadang sing salah sing tuwa ning gone wektu oleh mlebu jek blodor lha iku salah dhewe. Paham nggih? Hum ta kabeh utawa wafuna iku sing sering mlebu kabeh mlebu metu kabeh alaikum ngatasi sira kabeh li khidmati krana khidmah. Ba'dukum te sebagian sura kabeh kok ala ba'din ing atase sebagian. Ba'dukum tegese te sebagian sura kabeh utawa ifun iku mlebu ta mlebu metu ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Wal jumlatu te jumlah muakkidatun nauqiti lima maring perkara kok belakang sedurunge hadil jumlah kadzalik utawa mengkon-mengkon kabeh kama bayana kaya oleh nerangno sapa Allah taala. Ma ing perkara zikra kang den sebut apa ma yubayinu jelasno sapa Allah wa lakum maring sira kabeh ayat ing propro ayat. Ail ahkam tegese propro hukum. Wa wahu ta'ala iku alimun iku dat sing pirsa bi umuri khalqihi lan pira-pira urusan makhluk Allah hakimun tur dat sing bijak bima lan perkara dabbarahu kang ngatur sapa Allah taala hu ing lahum kedhe ibad. Wa ayatul istidzani uta pira-pira ayat lahum kedhe wong akeh utawa ibad nggih. Wa ayatul istidzani uta ayat jaluk pamit kila dindawono mansukha uta ayat iku mansukha wa kilalla sajane ora mansukha jek dadi aturan walakin tahawana tetapi ini saenake sapa anasu manusa nganggap sepele fi tarkid istidzani ing dalam jaluk izin. Wa idza balagha lan alikane tumeka sapa alat falu pira-pira cah cilik mingkum saing sira kabeh ayyuhal akhrar nak cah cilik wis tumeka al khuluma ing umur balik. Fal yastadzinu mengko kudu jaluk izin sapa atfal fi jamil awqat ing dalam sebagaiane wektu. Dadi kowe nak dia anak wis balik iku mlebu masuk kamar kudu jaluk izin. Kama stadzana kaya oleh jaluk izin sapa aladina wong akeh ming qablihim sange sedurunge wong kabeh. Sedurunge periode iki ail akhrar tegese jaluk izin wong sing merdeka alkibar kang gedhe-gedhe. Kadzalika kaya mengkene yubayinu jelasno sapa Allah wa walakum manisira kabeh ayate ing propro ayate Allah. Wa wa te Allah alimun sing pirsa hakimun sing bijak. Dadi gamane wong kepengin mlebu omahe wong, masih anak dhewe iku nak wis umur balik, iku mlebu metu kudu izin. Tapi ayat iku dimansuh, ora kudu. Tapi jari ulama ora mansuh tapi wong nyepelek. Nah, kula ndek cerita lucu niki cerita lucu dunia wali. Terus teng dunia wali sing sanad-sanad kula nganti Kanjeng Nabi riyen ning Mekah ono jenenge Wali Zambil niku terkenal. Terus ya wali rada jadab. Niku nggih periodene sing aran I'anah pokoke periode-periode niku lho. Kira-kira saking kula 4 guru dari saya. Itu ada seorang alim alamah dan populer.
Udah anak ayu. Riyen santri yo nakal, semuanya bangsa duwe anake wong alim ayu dadi inceran. Mergo pikirane dadi mantu kiai langsung dadi kiai melejit. Nasabe iku cangkokan kan beres. Timbang gawe nasab dhewe kan repot. Nyapa cangkokan kok anake diceluk Gus diceluk Neng kan damai timbang berkarir sendiri bergulat kan panjang masih napa. Karena orang Mekah itu mlebu nak ning Jawa kan enak, mlebu metu ibu-ibu nyila Palu Barit kan iso. Mekah kan gak iso. Satu-satu ini iso mlebu dapur. Iku nak dekne dadi tukang banyu. Akhirnya dadi tukang banyu. Ya riyen kan rongono apa PDAM rongono macam-macam. Ibu-ibu adol banyu. Lah banyu kan ekstrim tenan. Kelasé ditero ning jero jeding. Padahal jeding wong paling rawan bukaan apa? Akhirnya roh dekne. Roh ninge pas gak jilbaban, ya roh pas sandukan tok bareng macam-macam pokoknya nakal loh santriku nakal. Banyune murah. Saya seneng ae mergo banyune murah. Banyune murah khusus wong dekne adole nang masa iku tok moh liyane. Ondene ning liyane ra dikepentingan. Ondene mau kepentingan apa? Mlebu niku wae. Sesuai saya paham, pahame perkara wali, perkara indikator gak bener bakul banyu kok sitok kan ya aneh maksudnya orang ning omah liya. Sesuk ditakoki, "Cung, nek kepengin dadi mantuku gampang ora usah mbok rewangi adol banyu." Njen wali, saya mah wali. Lah napa, Mbah? Ki salat ning Masjid Haram 40 dina saf awal. Gak oleh lodang. Kok hari ke-40 kondaku langsung tak rabekno pas iku. Tenan ya, wah nggih. Sholat ya setar sedina Ahad ditanggali deh. Setar soft awal 40 hari gak tahu lodang itu tiang Mekah nih. Kena buat tiru kan lodang gak tahu napa. Asik. Sholat pertama ya demi cewek, sholat kedua ya demi mantu kiai, pokoknya ketiga sampai berhari-hari. Hari ke-10 itu waras. Wis mulai emang asik jamaah, mulane masyhur. Buat ini penting gue fatwa kulo teng jenengan. Jadi makanya masyhur ibadah pertama ora kudu ikhlas. Wis-wis ra ikhlas dhewe. Makanya masyhur yen Imam Ghazali mondok iku ora krana golek ilmu, golek mangan. Ghazali kecil iku melarat. Nggih, Ghazali kecil iku melarat napa yatim. Dunyane bapak entek, akhirnya pakde-pakdene wasi-wasine kanca-kancane bapak iku ngene satu-satunya cara untuk mangan gratis nak mlebu yayasan. Jadi cah iki kudu didakok yayasan ben tok mangan. Akhirnya dipondokno. Tapi yo ora ikhlas pertama golek mangan. Kaya rugen ngaji pertama nggih dari bujur sesuwe. Kok ngajine sampean kan butuhe ra nang omahan sesuwe kok ikhlas dhewe, paham kok ikhlas dhewe. Hasil hari ke-10 mulai membaik ke-20. Pas hari ke-40 lali tetap sholat. Diparani mbek saya digandeng. Digandeng dijak mulai. Ayo mulai, Cung. Lah badhe napa sih? Ya mulai ya rapi kayak kan hari ke-40. Dadi waya kita akad nambah anakku. Ngenyak uang saya salat ibu mbok ijoli anakem. Maksudnya ngamuk dan tersinggung. Ngenyak uang saya salat ya tidak mbok ijoli anak. Jamaah 40 dina iku saya opae iku bebas sangkon rokok malah iki mereka. Malah saya difatwani. Mergo masyhur ning riwayat hadis wong sing jamaah mudhawe 40 hari tanpa lodang iku kutiba baro'atani, siji baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. 40 hari. Sembo piye critane hadise suwe-suwe iku 40 jamaah ning Madinah aku ora roh iku wis ora roh melok-melok aku sembung salat napa arba'in niku terus dadine seminggu ora roh. Wis kaya aja takok, Pak. Sing jelas nek keyakinane kitab-kitab 40 ya 40 dina. Tapi mbah khusus Madinah jare napa? Arba'in ini mau cukup napa? Seminggu nggih. Pinten? 40 salatan kan? Mboten 40 dina wis mbok wis lakoni ngono ae ora usah debat. Malah debatku serius sokah ta ora. Lah kowe malah dijak golek kitab ora roh malah isin to keseneng ae. Mulane kok agar takok kaji-kaji Gus jarene hadis salat arba'in ini sokah mbok Gus. Lah kek takok iso maca kitab mboten saged ora usah takok beberapa roh ae malah debate iso panjang. Walhasil bareng ketemu kiai ini iku ngamuk kiai ini. Apa santri nang ngenyak uang Mbah, salat jadi joli. Anake jenengan moh.
Opahe salat jamaah 40 dina iku terbebas saka neraka. Dadi ora trimo-trimo anake jenengan. Lah terus piye, Jeng? Nggih mboten sida ngenyek wong jenengan. Mulai. Barang mulai saya segentenan memohon, tenan juga aku njaluk. Kowe kudu gelem dadi mantu. Aku pede mantu sing ikhlas. Lah saiki diwale. Lah tapi enggak nak mboten. Akhire gelem juga. Jadi akhirnya mertuane untuk mantu sing ikhlas. Dekne baru kayak ikhlas yo tetep entuk. Nah, iku nek bisa mbok tiru kondang tenan yo. Dadi wis balik kanan berarti ikhlas. Akhirnya kiai ini moncong tenan jeng aku kudu sida jeng. Aku kependhe mantu wong ikhlas. Ya akhirnya canom iku gelem mergo sakake kiai ini. Mbok nek sesuai rencana ya ora. Tapi walhasil betapa barokah ikhlas. Jadi ikhlas itu bisa dilatih. Mbak Maksum Lasem bapak riyen nate ngaji teng kajen nggih teng kene sarang nggih nate ngaji teng Lasem menjen tesih keluarga gini. Lah niku Mbak Maksum sering digojlok. Ya Mbak Maksum Abe Bali Maksum Jogja niki Mbak Maksume. Nggih sering digojlok antar kiai. Ana kiai ora seneng wiridan. Terus kula kan jarang wiridan, tapi eling pangeran terus lho, ora wiridan terus eling pangeran ya ora eling pangeran to. Digojlok. Gaya musum nak bar salat wiridan suwi padum santrine akeh to kowe isin ape mlayu to jarene. Padha kiyaine maksudku. Nah aku terang-terangan semis daripada demi santri ada ora wiridan sih, penting eling pangeran ning ndi. Terus Mbak Maksum jawab, iya aku pertama wiridan ya demi santri, sawangane cah dinteni wong akeh kok gak wiridan. Suwi-suwi ya lali. Lah pas lali gue ikhlas. Masyhur dawuh Mbak Maksum. Jadi sementing pertama wiridan demi santri, mosok ngimami santri sak menambane salam pelencing isi mbok wiridan, kedua ya mbok sesuk rak lali. Lah pas lali iku ikhlas menjare Mbak Maksum. Iya pertama ngono, sesuk lali. Lah pas lali iku ikhlas. Jadi mulane masyhur talabnal ilma li ghairillah fa ba'yakuna illa lillah. Jadi wong oleh motivasi pertama iku ora ikhlas, ngerti latih terus suwe-suwe. Ikhlas. Kalau canom mau pertama soal jamaah ya demi cawe wedok itu sampai hari ke-10 berikutnya wis keranjinan mbek jamaah sesuai wis asik sampai tersinggung ketika ape dijoli untuk cawe wedok ngenyak uang bah sholat di mau dijoli cawe wedok paham gitu. Terus kowe pertama ngiyai mungkin roh kepengen latihan pidato koyo rugen kepengen roh wah jan dadi mubalak hasilnya akeh ya oleh ngono akhire ngaji. Engko wayahe ikhlas tak terus moh dhewe. Terus sesuk ya ora payu dhewe tenan. Ya wes aku ikhlas tenan. Lah ngono wis ikhlas diangkat pangeran payu men. Meneh. Lah pas iku wis napa? Ikhlas. Dadi ikhlas ku yo proses. Wae kabeh ku napa? Proses. Dadi mulai riyen wong beling ya lah ya mergo ning Mekah iku balik wae ning ayat. Nak mlebu omahe wong kudu pamit. Lah pamite angel, santri mau pikir lah anak mertamu tok gak roh. Akhirnya ibu-ibu adol banyu kasil ini. Wah iku kondang tenan cek kuwi. Bakul banyu jamaah 40 dina bebas kon neraka baru kaya ikhlas untuk anake kiai. Wah kondang tenan wis. Tapi sing iso ngalami ngono ya sapa kan ya.